Ayo kan Andri ya. Sumirman awak susah kayak gini. Lemu dak kuru-kuru. Nanti ya itu. Loh, kamu tahu mas? Boleh siapa mas? Ya ini mas. Boleh siapa mas? Tak jaluk nari kan? Saya aja. Iki mas, ya ini mas. Mau nolamu ah? Oh. Iya. Enak apa? Main dasar kaget mas. Cari gula. Mas, sampai dasar nilai aku teko penampilan. Sampai belum ngerti sejadiku ya. Biasa kan wong-wong nilai teko penampilan nih mas. Jadi nggak ngerti sejati ini arek dhewe. Paham ya mas? Tinggi guru. Sampean kepengin guru. Carane ngenten iki. Sampean opo pengin guru mas? Panjenengan to seminggu kasis ana umur. Saya dapat percaya. Ya nggih, sampean ngene, Bu. Nek sampean tak percaya kali kula. Seminggu kasek panjenengan sampean boten sedo. Sampean bayo teng mriki maning. Ngoten ae. Monggo ae. Ngapunten nek kata kula. Nggih wae. Ngapunten kata wae nggih. Nggih. Udah sama repot. Oh, terus. Sampai apa ae. Wis balik kok ya. Awak disangoni piro iki? Yo mek 100 CP lho. Monggo pinara. Kenapa nih? Terusnya kalau pecah seminggu. Mereka udah pecah nih mbak. Loh sampean aja kamu bising. Sampean kudu tak sadar. Sampean mrene jaluk opo? Jangan gini kalau kan udah keceng. Terusnya dengan pecah seminggu betul kan ini keceng. Saiki sampean dolan awake sampean dhewe. Sampean ndak ngrasakno ta. Boten bulan langsung mbak. Terusnya pecah. Saya sampean dolan dhewe awake sampean. Ono perubahan apa enggak? Apa mbak? Sampean wis keceng. Iya ya. Lah iya. Tak kerasa. Nah, iki duwe 200 saya tak balik nang kene wis. Ora butuh duwe aku. Nggak usah ya mbak. Kena putune main dari permen wis. Yo, keluar ya. Yo. Seru. Apa ya? Kang Pak Yai cari umur kan seminggu. Wah, apa ya? Tas ana sing guyu kaya kuntilanak pisan dong, payah. Aduh. Nyawa kare seminggu lah apa yo mangan wega rokokan tok. Yo, alah.